Dumateng kula mugi tansah kaparingan manah kang pinarbaka sanggup pamanggih dalah rantaking witanten sahingga paben-paben witanten kula menika mangke mugi saged kanthi gampil tinampi dening panjenengan sedaya. Bapak Raji Semroni minangka sulih sandra saking Bapak Untung sekalian sapangeraing penganten kakung ingkang winengku ing pakurmatan. Kula ingkang kadhawuhan dening Bapak Imam Nurhadi kekalih keparengna kula ngaturaken pambagi wilujeng rawuh katur dumateng panjenengan sapangampyong pangaraing penganten kakung.